damang pono anggonmu ngucap. Swara kula gesani cetha. Iya. Ngucapo. Pancen boten lepat Prabu. Darah iman Imantaka. Oh, Riyen panjenengan tasih bayi. isih kuning jabang. Menika perang gedhe. Oh, Nalika Imantaka ditemudi ingkang Rama Niranda Kawaca. Nirondo Cawaca, wong tuaku deh. Nah, mongko Prabu Niranda Kawaca menika seda boten karo kapundhut Sang Kaladewaku boten. Oh, Nanging gugur ing peperangan. gugur ana ing satening medan loko. Nggih. Mongko sing nyedani ingkang Rama Niranda Kawaca iku boten wonten kalihipun Prabu Sriaji Jayabaya ing Sriaji Jayabaya ing praja pamenang. nggih. Mila panjenengan menika sampun dewasa Prabu. Anak lanang kedah mikul dhuwur marang tuwa. Oh, Menawi ingkang Rama dipun sedaya sanes ing napa Prabu Rinanda Walka kendel kemawon. Pundi bektine anak lan wong tuwa. aku ora bakal nggih jigrang sela tumpang mapan wong tuaku. Nggih. Ditrenah marang liyan. Bener saka ucapku jeneng anak lanang bisa mendem jero mikul dhuwur marang asmane wong. Nanging durung bae aku mbales kebuden kelawan wong tuaku yo kene. Wong tuaku patine wis dikakang marang darah Harata Pandhawa. Mila saking menika Prabu, yen kula ukur menika kegiatan memenang kadiri timbang ing Gunung Marpa. Yo kene ngono. Napa malih ingkang kadang pun dewasa. Para yaksa ilulu Garaspati menika boten ewon. Puluhan ewon. Diukur prajurit pun timbang. Apa ya ngono Dimas kadangipun Bapak? Kang Mas, sasampunipun kula midhangaken carisipun Gusti Patih. Jebul Sudarma kula sedanipun boten dipundhut kanoyang Dimasuk. Oh, Nanging sampun dikakahi tiyang ingkang sanes. Kula boten nrimake Kang Mas. yen Kula pancen badhe ngudi tuwa sedanipun Sudarma kula. yen kowe arep dituwuh sak batine wong tuamu, krek lampet rongat kipul kabeh yaksa sa Gunung Arpa. Krekake. Ayo tumeka.
duka wonten pundi? Kula minggah wonten ing Bima Dimanto. Ing Radi Himawan Kulon. Kula pados gunungipun pejah. Saltuhunipun Rama Kuduni. Kula namung kepengin pados sangkan paraning pejah Rama Kuduni. Pak Pong marudaya ditegor wong Kalijonde sapa sing titah kulon kepengin njaluk marang dewa kang supaya titah kulon tumekaning pati blekedhek. Nggih, Rama. Jalaran menapa kula sampun bosen gesang. Awit wiwit wonten ing Alengka kula nderekaken Sri Rama merangi dosamu. Lumerek wonten ing Pandhawa nggih wonten ing Amarta kula
ngabdi wonten ngersanipun Siun Prabu Kuntadewa ngantos wonten ing Dwaraka kula ngabekti kalian Sinuwun Prabu Kresna tumuli wonten ngarsanipun Prabu Parikesit ing Hastinapura ngantos Yudayana Gendrayana ngantos sakmenika pramila Rama Pukulun menawi dipun keparengaken kula nyuwun dipun perjaya kemawon sampun bosen gesang titah ulun jeneng kita Anoman ya mayangka yen to jeneng sira titah ulun ki pancen beda kacek marang liya-liyaning titah ana ing Marcapada nadyan wujudmu kaya kethek neng kethek kang suci budi leluhurmu mlekutut kula sangka kuwi kowe kaceki marang dewa kang mengkone bisa momong para titah ulun kang mapan ana Marcapada mlekutut Rama Pukulun kaneka putra iya menapa saged nedahaken margi menapa kula enggal pejah kabanjut wangsul wonten ing kayangan Salindra Bawur ngertenono titah ulun jeneng kita ing mengkone yen kowe kepengin ngerti dalaning patimu sawise kowe nyawijeke manunggaling darah pangruwatan Pandhawa ya kuwi antarane Hastinapura lan Pamnakadiri mleketut ngaten ayen menawi dawuhipun Rama Pukulun ngaten Anoman angesti padha mayang para nindakaken dawuh paduka Rama yen kaya ngono ulun bakal bali ana ing kayangan Salindra Bawur aja nganti lermo ing gawe ayo Anoman bakal bisa mati lamun bisa nyawijekake darah Pandhawa wiwit saka Hastinapura balasan mamenang iki Pukulun badhe kula nindakaken dawuh Gusti kang Maha Suci nuwun menyang aku mugi paring kawelasan
swasta Om swasta Sang Barat Asun nuwun meminta marang panguasaning Bathara mugia ing Wastina pinaringan karaharjan mugia Wastina pinaringan karaharjan Duh, sinuwun Prabu Sangkara Sang Natyan Patih Haryo Sutikna Kanjeng Pangeran Darma Sarana dalasan Kanjeng Pangeran Darma Wasesa tumuli kulaturi jugar kula Eyang Mayangkara ingkang prapta ngandhap paduka sinuwun Duh Eyang Resi Mamangkara inggih kula Eyang Resi Mamangkara dadosaken kabagyan sak rawuh panjenengan kula minangka pangarsa wonten ing negari Wastina ngaturaken sembah mugi konjuk Eyang Resi Mamangkara. sinuwun Prabu Prasangkara Eyang Resi Mamangkara estunipun anggen kula ngabiyanta ngarsa paduka jalaran dawuh dalem Sang Hyang Pukulun Kaneka Putra ingkang sampun kautus dening Hyang Kadawenang sinuwun nilaaken gunging panarimah awit sedaya menawi boten wonten panjenengan Eyang Resi Mamangkara satemah dadosaken cibek salebetipun manah awit kadadosan wonten ing Wastina antawisipun ing negari Mamenang satemah ngawontenaken perang adat ingkang ari kalenggahan menika boten ngawontenaken sapedamen duh Eyang Resi Mamangkara Kakang Patih Haryo Sutikna kadang kula Pangeran Darma Wasesa Darma Sarana menika nyuwun marang bisik ing Jawa Tugong ampeh pikantuk margi kados pundi antaranipun Wastina lan negari Mamenang saged ngawontenaken karukunan Eyang Resi Mamangkara. sinuwun Prabu kepunden kula Eyang Resi Mamangkara wonten margi ingkang kedah katempuh sauger handika sinuwun Prabu kersa nggega dhateng aturipun Mayangkara. duh Eyang Resi Mamangkara menawi katitik margi kados pundi kemawon sinasta nyawa kula kabanjut Jawa Togong boten badhe selak namung kemawon saged nuwuhaken katentremanipun antawis negari Wastina lan wontenipun Mamenang Eyang Sinuwun Prabu Eyang Resi Mamangkara wonten margi kanthi margi panjenengan kula dherekaken tedhak wonten ing Taman Pamadi Putri Mamenang Kediri. mangke riyen Eyang Nggih, sinuwun. menapa panjenengan badhe nglompongaken kula awit panjenengan tamtu pirsa perpetipun kawula wonten ing Mamenang prajurit lek sandi kemawon boten saged mangertosi saklebetipun ing pendhapi Mamenang menawi boten pitados monggo panjenengan nantu lan Kakang Patih Haryo Sutikna Eyang Mamangkara Menika leres Eyang Resi Mayangkara. Nggih. Yen to titi wedal menika Sang Prabu Purusangkara lan Sri Aji Jayabaya menika nembe saputra. Napa saged kalampahan yen to Sang Prabu Purusangkara caket lan caket lumebet wonten ing kraton Pamenang makaten Angger Haryo Sutikna lajeng Nak Mas Darma Sarana dalah Darma Wasesa kados Eyang Resi Mayangkara inggih sinasa margi menika tumuju wonten ing Taman Sari Mamenang kula saged kula manut dumateng Eyang Resi Mayangkara. Nak Mas Darma Sarana menawi paman kula Eyang kula manut kemawon nanging
Prabu Kurusangkara. Sinuwun Prabu Yang Resi Mayangkara. pastinipun panjenenganipun dedungengan rikala kula besem taman Ngalengka Giraja. Sinasa kinepung wakul binaya mangap namung kula pinayungan dening dewa ingkang wewenang. Kejawi saking menika sinuwun Yang Resi Mayangkara. dados prasetya kula menawi kula kajibah ngrukunaken darah Pandhawa ing antawisipun Hastina Puradarasan mamenang Kediri. Yang Resi Mayangkara menawi wonten kesagahanipun Yang Mayangkara kados mekaten. Kula minangka pangarsa wonten ing negari Yastina lan Kakang Patih Haryo Sutikna sagah menapa margi ingkang badhe kula tempuh Yang Mayangkara. Sinuwun Prabu Kurusangkara menawi kula Inggih. Mas Patih Haryo Sutikna Kanjeng Pangeran Darma Wasesa lan Darmasari. Andika badhe kula lebetaken wonten ing Cukumane Astagina ing mangkenipun panjenengan saged pinanggih Dihayu Pramesti Pramoni Prasanti Darasan Sukesi. Menawi margi menika dadosaken karukunanipun antawis mamenang kelawan Yastina. Kula namung sumarah derek ngersa panjenengan Yang Resi Mayangkara. Monggo. Monggo panjenengan. Mancing ing mamenang Kediri sinuwun monggo kula derek. Kira-kira sekabeh para prajurit ing Mamenang. Sira kabeh dak kumulake oleh setinggil ing Mamenang. Sungguh lan dawuh pangandikane. Sinuwun Prabu Sri Aji Jayabaya ingkang supaya jaga-jaga aja nganti Mamenang kasembya ing Aradan. Mula kepiye siaganing kabeh para prajurit ing Mamenang. Daya prajurit sampun siap siaga manunggal dadi sawiji. Mbok bilih wonten pawongan ingkang badhe ngecak perang. Kula ingkang badhe nataki wonten ing pawongan. Bagus. Yen kaya mangkono prajurit tetelo sliramu kabeh ora natil ing janji lan sumpah. Kok nalika semono kowe kabeh kawisudana ing sakisering gapura. Sineksenan sagunging ngayaka sentana. Nggonmu bakal ngrungepi bumi aji ana ing Mamenang. Mula saka kuwi mbok menawi sira saweneng prajurit kang durung ngerti yen ari kalengganike entuk dawuh ngersa dalem Sinuwun Prabu Sri Aji Jayabaya bakal ndak budhalake. Bakal ndak wene tengara bapa kinarya kangge budhalake. Rotantama. Siaga mangarsa ngesti sanjata lumaksana makita tandya ayo padha dibudhalake.
warangga saka mamenang Arya Saksara. Aryo Sangsara onengko Jawawana Iya. Kosok baline Dewalika Arda Walika saka Gunung Arga. saka ing Gunung Arga. Arda Walika, Oh, apa sediamu munggah ana ing tapel watesing mamenang ing kamangka wujud ira beda lan wujuding para nayaka praja Iya. ana ing mamenang. Aryo Sangsara tapes tanpa tiras. Arah Imo Imantaka sing nalika semono Baspi kawan darah pangkuatan yo darah Barata Pandhawa sing saiki wis purun ana ing praja Wamenang. Aryo Sangsara kakaku ning papan kene bakal dituwuh yang buyut nirbita kawaca kang nalika semono wis dintekke lawan darah Barata Pandhawa. Dadi tekamu amung kepengin gawe kisruh ana ing mamenang. Yo ora. Arda Walika Oh, Jumbolan dawuh sinuwun Prabu Sri Aji Jayabaya ing supaya aku jaga-jaga aja nganti mamenang tuh perang kang luwih gedhe. Mula yen kowe kena ndak elingake prayogan cabarke aja nganti kok bacoting bakal mlebu ana ing aku mamenang. bakal bali ana ing Gunung Arga nanging yen wis nyangking sirahe wong pamenang siji. Yen mula kapeksa ing papan kene aku Hey!
asal melete. Ini. Maju. Maju. Oke, bolong. Oke, tak ulur. Hai. Hai. Wajib.
Apa? Apa? Apa lo duduk? Iku lho paku. Paku apa? Paku jago iku. Oh, bener. Sesuk-sesuk aja kuwi. Liyane iki. Liyane kowe iki. Nganggo boceng. Makanan budak. Apa? Keliru. Kuping budak nanya. Ayo. Kowe iki cacile aja ngotot pinten. Dijono dhuwit ora Ora siko. Ora siko. Eh!
liyane foto salto. Kuwe urung. Sapu larang iki. Sapu larang warisan. Larang rego piro? Warisan. Warisan. Satu kene. Ngarep. Satu kene. Ayo ngarep. Aja masuk tangan. Aja masuk. Satu kene mengarep. Sambara. Totoi, bara sambara. Ngarep sambara. Ngarep. Ayo. Ora.
Thank